Cari produk ANB Store, kaos, merchandise, atau buku. Silakan kunjungi anbstore.id, Tokopedia dan Shopee di ANB Store ID, dan WhatsApp di 0812 7111 1241. Berarti ini ngarane aku musyrik nek kaya ngono kuwi. Ora, sapa sing ngarane aku? Ya kan nyatane malah ngarani mungkin ning ngomong apik-apik malah kuwi tak cerita-cerita sing apik malah ngarani aku sing musyrik nek kaya ngono kuwi. Jare aku ki kanca. Aku mau ngandani cara sing bener, Tro. Aku ngene iki ayem lho Mas Santo. Wo, piye to? Lah iki lho, nek ndelok tanduran kaya ngene iki. Iki arep panen, nggih to? Heeh. Sing iki lagi bar tak pacul liar tak tanduri. Masyaallah. Lah ya wis arep panen kok iki. Apik, apik lombokmu apik, istimewa. Aning ya kaya ngene iki mergo kronane saka Allah. Ayo to? Iya. Ora mergo lek awake dhewe sing pinter nandur. Ora lek mergo awake dhewe iki lulusan apa kuwi? Sarjana pertanian yo ora. Iki kabeh mau mergo kronane saka Allah. Masyaallah. Awake dhewe kudu bersyukur nek kaya ngene iki. Aku setuju nek itu. Kok kowe iki saiki muda pinter ngono to, Tro? Wah, nek kene iki pintere segawan bayi lah nek kowe ngono pinter mergo le sekolah kene iki nek lahir cepet wis pinter kok. Kowe iki can glelengmu kaya ngono ora ilang-ilang. Kandhani iki lho. Awake dhewe wis bersyukur. Nek nampa kaya ngene iki lho. Kowe iki nek sing diusaha sok tok syukuri apa ora kowe iki? Oh ya tak syukuri, mesti tak syukuri, Tro. Sik to. Nek le bersyukur nek kowe piye, Tro kowe? Caramu piye? Oh, bersyukur iki gampang. Nek kaya ngene iki to bar panen, Heeh. kuwi tak sedekahke ning warga-warga, ya to? Tak kek-kekke. Aning ya kuwi awake dhewe aja ngantek lali. Karo jasane gunung. Maksudnya piye, Tro? Loh, mbah-mbah biyen. Heeh. Kuwi kan ngerti. Awake dhewe kaya ngene iki lho. Mergo gunung kuwi mau, ya to? Saka Allah kan nyiptake gunung. Iya. Lah, kowe iki nek njeblok materine saka gunung mau ora marai subur. Lah iki rak bersyukur to. Lah awake dhewe aja ngantek lali. Kuwi karo jasane gunung kuwi mau. Dikeki sedekah karo ning gunung ngono lho. Wah, kok ngono to? Mau ki kowe iki pinter ya. Aku saiki mah dadi bodoh meneh iki ya. Bodole kepiye? Iki rak wis ngimbangi to. Ya ora, carane bersyukur ki rak yo karo Allah yo sing diperintahke karo Allah piye sedekah ngono. Wis ngono kuwi kan istilah dhewe bersyukur yo dimanfaatke dienggo wong liya. Wah, wis ngejak sulaya nek kaya ngene iki. Tak critani. Gunung mau nyiptake sapa? Ya Allah. Lah ya gunung ki mau ora njeblok bar. Gunung Merapi iki. Lah materine ki mau ora njeblok to. Lah aku nak ngenehi dadi subure ning sawah-sawah dadi subur kabeh. Manfaat. Ya ora ngono, gunung kan ciptaane Allah. Wis ra ning hubungane, ade langsung wae karo Allah. Lah terus carane kepiye terima kasih karo Gunung Merapi mau carane kepiye? Lah ya ora perlu terima kasih. Wah, lah nek ngono sesuk lek panen ya remuk nek kok ngono kuwi. Ya ora. Kok iso remuk iki terus kepiye? Lah kepiye? Lah nek ra matur nuwun, sesuk kono jeblok-blok. Lah kono ora malah ra kanggo gawe malah kena bebendu kabeh, ora kanggo gawe. Saiki lombokku mati kabeh terus kepiye? Ya ora, kowe wis takdire Gusti Allah nek memang kaya ngono kuwi. Dek pentinge awake dhewe iki netepi syariate, Tro. Carane bersyukur awake dhewe wis dikandani, sedekah, zakat, infak, macem-macem, Tro. Saiki tak kandhani. Sing ning laut-laut kae. Sing do para nelayan kae. Ra yo ono to, sedekah laut. Kae wujud syukur oleh panen iwak wis akeh melimpah. Do matur nuwun karo laut. Ya padha wae adek iki petani iki mau bar panen subur ya to. Padha wae terima kasih karo. Wis sing laut kuwi ya ora bener, Tro. Ora perlu ngono kuwi. Wah, wis iki kleru kabeh-kabeh tetok salah-salah. Laut salah, sawah ya salah. Kuwi terus jane kepiye karemu? Adik kudu ngati-ati banget kaya ngono kuwi. Nek wis sirik ngono kuwi wis angel. Lah kok sirik kepiye to? Kok gampang men muni sirik. Kuwi sing jenenge ning laut ki mau. Kuwi kira ade sedekah kira makani iwak-iwak sing ning laut mau lho. Men supaya do gede ya to, terus dipanen. Lah kok malah muni kesirikan wis jane. Wong laut semono gedene kok, Tro. Le muar makani gek kepiye mung sak tenggok. Kowe iki kandhani wong kowe iki kira wis adate ngono kuwi ya. Wong
pantai kuwi ya ning laut kuwi mau para nelayan ki wis ngono kuwi. Dadi kuwi nguri-uri. Ya wis, Tro. Nek ning pantai kowe makan iwak. Ha nek ning Merapi kowe makani apa? Wah, ya sih bola-bali nek cara sekolah nek kau ini. Kuwi ki ning Gunung Merapi kuwi ya. Kuwi mau ki rak sedekah ki mau diaki ning kene. Kuwi ki rak nggo makan cacing-cacing ki mau. Men do subur, kowe ngerti rak cacing ki mau men marai subur. Jarine menyile sekolah pertanian kok ora paham kesuburan tanah kuwi terus kepiye. Sedekah ki mau lho, ndak kene ngono to. Dinggo pangan cacing-cacing men supaya subur. Kowe iki kebablasan yo ngono kuwi terus jenenge. Cacing ya ora perlu kaya ngono kok pakane tekan cacing barang. Ora iso kaya ngono kuwi. Iki nek logikane ra nyandak wis angel nek ini wis tak tinggal. Aku iki jan yo ora gathok nek kowe ngono. Wong kowe iki mau pinter kok saiki bodho. Awake dhewe garek niate kepiye? Ya toh. Niate ki mau wis apik. Men supayane tanah ki mau subur. Laut ki mau yo men supane wae gede-gede. Lho kok mah diomongke sirak-sirik kok gampang men ngomong sirik kuwi hati-hati ngomong ngono kabeh. Oke sih tersinggung nek caramu ngono kuwi. Ora ngono, Tro. Aku kan yo mau ngomong sesuai syariat. Awake dhewe iki bersyukur ya bersyukur oleh. Ning kan carane sing bener kan ngono lho. Tak kandhani. Nek kowe arep bersyukur ki langsung karo Allah, Tro. Gunung yo makhluk ciptaane Allah. Laut ku yo ciptaane Allah. Awake dhewe kuwi nek bersyukur cukup sedekah karo menungso, kuwi tandha bersyukure awake dhewe karo Allah. Ngono kuwi, Tro. Ora usah nganggo makani cacing, makani iwak apa kuwi. Ora bener nek kaya ngono. Ah berarti ngono ngarani aku musyrik nek kaya ngono kuwi. Ora, sapa sing ngarani aku? Lah kowe mau nyatane malah ngarani mungkin ngomong apik-apik malah kowe tak cerita-cerita sing apik malah ngarani aku sing musyrik nek kaya ngono kuwi. Jare aku ki kanca. Aku iki mau ngandani cara sing bener, Tro. Aku ora ngarani kowe musyrik. Ade kan agamane Islam to. Lah iya sing salah nggo napa? Ya wis. Sat. Masya Allah. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, niki muter-muter nilai tanduran. Pakai ATV. ATV, alhamdulillah. Iki Ustaz. Niki kok tiang kali wonten apa ya? Ini Pripun? Orang satu ini Jan nyebayo. Gimana? Lah biasane ya omong sampean wong loro iki sing senengane padu pripun. Ah sithik-sithik musyrik. Sithik-sithik sirik. Wong saya ini ya salat. Poso ya melu poso. Masyaallah. Sedekah ya bar wae sedekah. Lah kok iso mesti dilokke musyrik sirik iki Jan. Wah nyebahi tenan kok iki wis Jan. Lah gimana? Ya sing cerita sapa? Begini, Ustaz. Mitro niku rak panene melimpah, Ustaz. Nah, Mitro itu ingin bersyukur kepada Allah, Ustaz. Cara bersyukurnya memberi sedekah kepada manusia, tapi juga memberi sedekah kepada gunung, Ustaz. Ngoten niku Mas jare jenengan. Lho, ajarane lho rak bener ngoten niku to, Tat. Awake dhewe niku sedekah. Sebagian juga sedekah untuk gunung. Niku jarene para leluhur lho, Ustaz. Bentuk sedekahe pripun, Mas? Loh, nanti itu sebagian loh. Dikasih di pojok-pojokan itu. Maksudnya itu nanti kan bukan semata-mata untuk gunung. Itu untuk biar tanahnya menjadi subur. Oh gitu. Itu dimakan cacing-cacing. Ya toh. Sama hanya kayak yang di laut-laut itu, Ustaz. Di laut itu kan dikasih ikan, ya toh banyak. Biar ikannya lemu-lemu toh. Terus nelayan itu kan manen gitu rak dapat ikan banyak. Masya. Logikanya kan kayak gitu. Neng kabeh mau kan semua karena Allah ngono lho, Lek. Piye? Ngono kok aku iso dilokke sirik iki jane piye? Masyaallah. Logikane kan dinggo. Nggih. Ya toh? Aku ora iso ngomong nek karo kowe, Tro. Wis sekolah jare. Lah sing jenengan paringke niku napa? Ana ada makanan. Makanan ditaruh di pojok-pojok. Iya, pojok-pojok nanti kan ada cacing-cacing ya makan gitu. Nah, itu tanah jadi subur. Oh, ngoten. Itu kan ada termasuk jadi pupuk itu. Oh, baik. Lah, biasanya kan sudah dikasih pupuk. Nggih mangke cacing-cacing juga ikut makan. Lah, itu kan ibaratnya kan kita sebagai tanda terima kasihnya tadi biar tanahnya semakin subur. Oh, gitu. Nah, itu caranya leluhur juga kayak gitu kok udah dari dulu kayak gitu. Iya. Mungkin begini, Mas, ya. Memang terkadang sebuah perbuatan yang sebenarnya itu tidak ada kaitannya dengan logika, tapi disambung-sambungke dengan logika. Karena memang niat awalnya bukan itu.
Contoh jenengan tadi kan ngasih permisalan orang yang sedekah di laut dengan niat dalam rangka untuk memberi makan ikan laut. Napa ngerti nek ikan laut tuh makannya kayak gitu. Terus kalau makan juga paling cuma sedikit. Tapi itu diyakini sebagai kegiatan rutin, kembalikan sebagian ke laut untuk memberi makan ikan. Sebenarnya ada niat yang lebih besar dari itu. Apa niat yang lebih besar? Bukan semata memberi makan ikan. Karena kalau memberi makan ikan kudune pelet. Dudu kepala kerbau atau apa misalnya kepala sapi, apalagi nasi, apalagi buah-buahan. Harusnya kan pelet ikan. Nah, kalau kan ikan ya biar enggak bosan toh, Ustaz. Mosok mau pelet terus ya bosen. Nah, kadang-kadang dikasih kepala kerbau tadi itu kan nanti juga dicerna sama ikan itu kan malah jadi kemruyuk itu jadi wah malah lahap ikannya malah gede ya bojongel biang terus ngelok ora ketulungan lho kuwi. Lho ya kepiye saiki logikane to. Lah saiki laut memang bedene sakmono ya to. Lah ade makane sebagian sakmono wis wilayah ning kono men supaya nak iki manene ya ning kono ki mau per wilayah dhewe-dhewe. Ngono kan ya padha. Dadi ora ning aku tok kabeh ki ada ngono kuwi. Masyaallah. Ngono lho. Wah, wis. Adikku kudu cerdas. Ora mung waton jaring-jaring terus oleh ki ya ora dipakani sikit. Sekarang begini Mas Mitro. Yang mengembangbiakkan ikan di lautan niku sinten? Ya, Allah. Allah. Yang ngasih makan binatang itu siapa? Ya, Allah. Allah. Demikian pula yang ada di sekitar kita. Memang betul bahasanya memberi makan binatang itu termasuk amal soleh. Nabi SAW pernah mengatakan, fi kulli kabidin radbin ajrun. Setiap memberikan kebaikan kepada makhluk yang bernyawa itu ada nilai pahalanya. Sehingga jenengan misalnya ketemu misalnya ayam, jenengan kasih makanan, ketemu kucing, jenengan kasih makanan, terus dia makan, berbuat baik kepada binatang seperti ini ada pahalanya. Tapi tolong untuk diwaspadai bahwasanya terkadang ada orang melakukan penyimpangan dalam masalah akidah, terus digatuk-gatuk nih karo logika, padahal sebenarnya bukan itu tujuan utamanya. Andaikan tidak ada maksud untuk mempersembahkan kepala kerbau, apakah dia akan melakukannya? Kenapa nggak seutuhnya? Kok mau ndase tok? Eman Ustaz semuanya. Nah, kalau masalah eman ya berarti seharusnya kan dikasih yang banyak atau dikasih organ yang lain. Kenapa kok nggak sampil? Kok kepala? Ya kan ikannya kan di sana masih kecil-kecil biar makannya itu toh biar gede gitu loh Ustaz. Lah ya sampil kan lebih banyak dagingnya, paha. Maka kalau masalah logika nanti balasannya logika dan itu lebih rumit. Karena sebenarnya praktek seperti ini tidak sesuai dengan logika. Baik, sekarang saya sebutkan, saya jelaskan ya. Kita bersyukur kepada Zat yang telah menciptakan alam ini dan memberikan nikmat berupa tanaman, ikan, dan aneka yang keluar dari alam. Allah Subhanahu wa taala sediakan untuk manusia. Allah Ta'ala berfirman, afara'aitum ma tahrusun. Tahukah kamu apa yang kalian panen? A'antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Kaliankah yang menumbuhkan ataukah kami yang menumbuhkan, kata Allah? Jawabannya Allah. Sehingga bentuk rasa syukur itu ditujukan kepada Allah, bukan ditujukan kepada makhluk yang ada di sekitar sawah, misalnya ke pojokan-pojokan ya. Kemudian dikasih sajen atau wiwitan, ayam sak suwir. Tujuannya kan untuk penghormatan kepada misalnya roh yang menunggui di situ atau jin yang menunggui di situ. Makanya ada keyakinan nek panen niku wonten Dewi Sri, ngaten nggih. Ada Dewi Sri yang harus dikasih sajian. Nggak boleh kayak gitu. Siapa dia? Wong dia tidak memiliki bumi ini. Wilayah itu bukan juga wilayah dia. Dan yang menumbuhkan tanaman bukan dia. Jin bukan menumbuhkan tanaman. Dia nggak bisa. Terus bagaimana yang benar? Yang benar bersyukur kepada Allah. Dan bersyukur kepada Allah nomor siji jenengan niku pun bener nggih, sedekah, berbagi kepada sesama. Niku pun benar. Yang kedua, jangan melakukan perbuatan mubadzir, buang-buang harta untuk sesuatu yang sia-sia, ditaruh di pojok-pojokan. Seharusnya ini bisa dikonsumsi. Nabi SAW saja ketika makan, lalu ada makanan yang jatuh, beliau perintahkan untuk diambil, bersihkan, makan. Bukan malah sengaja naruh makanan di tanah yang itu bukan tempatnya. Kalau masalah pengen ngasih makan cacing dan seterusnya, ada porsinya sendiri.
cacing bukan dikasih makan kayak gini. Bahkan itu bisa jadi justru malah mengotori lingkungan. Terus yang kedua adalah banyak bersyukur dengan cara beribadah kepada Allah. Dan hindari semua bentuk maksiat. Karena sumber kebinasaan alam itu adalah kemaksiatan manusia. Sebagaimana yang Allah firmankan dalam Al-Quran, Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Sudah banyak sekali kerusakan di daratan dan di lautan disebabkan karena maksiat yang dilakukan oleh manusia. Nah, bentuk kerusakannya gimana? Kerusakan itu wonten kali, Mas. Pertama, kerusakan tatanan sosial. Bentuknya gimana? Masyarakat ketika banyak melakukan maksiat, tatanan sosialnya jadi rusak. Di mana-mana isinya maksiat. Akhirnya orang jadi tidak bisa hidup nyaman karena masyarakat tidak beraturan. Jenengan kan nggak seneng misalnya duwe tonggo senengane mendem, duwe tonggo senengane sabung ayam, duwe tonggo senengane ngelakoni maksiat, omongane reso dijogo. Itu karena tatanan sosialnya rusak. Yang kedua, kerusakan dalam bentuk kerusakan di fisiknya. Terjadi bencana alam dan seterusnya. Dan itu bagian dari hukuman yang diberikan oleh Allah kepada orang yang suka berbuat maksiat. Sehingga para ulama di masa silam mereka menekankan kalau ingin selamat hidupnya ketika di dunia, perbanyak beribadah kepada Allah, bersyukur kepada Allah, dan hindari semua kegiatan maksiat. Jari ini para leluhur gini Ustaz, kalau kita tuh nggak ngasih sedekah ke gunung, sedekah ke laut, nanti terjadi bebendu. Ayo nanti jadi nggak subur, panen saya jadi gagal. Saya maringi bebendu niku sinten? Jari ini tadi leluhur bilangnya kayak gitu tadi. Saya maringi bebendu niku sinten? Allah yang kuasa untuk menciptakan dan memakmurkan bumi ini. Demikian pula Allah yang kuasa untuk mendatangkan bencana. Sehingga yang memberikan bebendu artinya memberikan takdir buruk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, karena takdir semuanya kembali kepada Allah. Maka kalaupun gagal panen, itu adalah bisa jadi ujian yang diberikan oleh Allah kepada manusia. Dan itu sebabnya karena perbuatan maksiat yang dilakukan oleh manusia. Terus jenengan harus meyakini bahwa semua itu kembali kepada Allah. Dan perkataan leluhur kalau tidak sesuai dengan prinsip yang diajarkan dalam akidah yang lurus, ya tidak boleh dipertahankan. Karena kalau itu dipertahankan, berarti kita mempertahankan penyimpangan. Karena bisa jadi dia terpengaruh dengan keyakinan animisme, dinamisme, yang itu keyakinan yang salah. Berarti sedekah yang benar itu sedekah ke tetangga-tetangga itu ya Ustaz ya? Yes, sedekah ke tetangga, fakir miskin, siapapun yang membutuhkan, silahkan dikasih sedekah hasil tanah. Wes sedekah aku ini. Lah piye to, Tro? Ayo wes sedekah to. Oh, wes no, aku sedekah karo kowe ya ora bener. Luput meneh, cah.